Lah kowe mbok nganggo apa? Gak masuk. Dene kunci iki yo ben enek kuncine to. Omah nek timbar ora enek kuncine iki lho kok yo masuk. Ngetokno jare pe ngetokno kulkas lho. Wong tek sono. Lho. Jane ora ngetok. Nek kejak geger rek, Bos. Toke kok tiba, Pak? Longgir aku dadi kontenku ya sini iki ae, aku apa ngresiki. Oh. Oh, mbok kunci kok kono. Ya wis awan gak apa-apa. Kulkase guys, tak didono. Freezer ngene iki jane kena wadah apa ae lengger aku bingung. Klo freezer iki kena wadah apa itu lho. Rewegete pol, jeon, jajal ngene iki. Oh. Ini rekete gak tak resiki iki. Tak resikane dhisik guys ya. Iki nek ape tak del yo ora oleh. Wah, bune gak enak nggih samu ngene iki nek duwe alat iki samu kok mbok gak wong tuwek mbok kongkon budidaya. Jaga no wong no melah-lah nganggur. Gak iso. Ayo kita tokkan cara pembersihannya piye iki? Dilapin dhisik ae, guys. Dilap ae pin kok ndak kena mesine malah mbok semproti kena mesine malah rusak. Ya mesine gak jero leh. Tak senjongnya dulu. Saya tak buka yang disik, guys. Masih. Oh, kon lek kon kon gawe no anu pak? Iya, kon gawe no tataan guys, kita jongkling no. Lah iki wis enak selang Pak. Lah selang. Iki selang wis karek ngentur no kok tekok piye le? Oh. Lah di selange. Kok nggone jini selange nggone jini lho. Kok selang wis enak ngantur ngene no kok. Iya, tekok. Apa pirang meter? Satu dhewe. Gawean ora. Iya karepe. Masak seneng gayo gayo. Kita bersihkan dulu guys ya Allah. Sing apa apa ngenteni silakan ger capek tak dul juga oleh BR itu. Jane didol ae ger ya dijolno. Ngene capek tak gua ada apa lah ger sami. Gak roh ya aku, dia gak ada apa lagi di cilik no kena enggak gak ada minuman, aku gak tadi es batu. Oh, tutul es batu kau sendu kau nih apa lengger ya? Anakku udah kelenterang kelenter ngesak no, menengai ya, Pak? Iya lali. Kecek. Kecek guys, panas lah tanya. Rene panas. Lah iku kerane nang kono enek nggir, tapi yo gak percaya ndekne. Gak percaya, sam kandhane apa percaya? Menungso ora percayonan yo lek jablek kuwi. Ono enek kerane. Dawa ora cethuk lho, malah gayoh-gayoh. Wis piye karepmu numpak aku mumet nang sak aku. Rene Pak. Pak. Dolanan banyu apa ya, Bu? Bersihan kulkas. Freezer.
ngongkon wong. Padahal dilakoni urung ger. Kuwi lho lakane jablek ya. Kowe ras dhewe. Gombal ndi nek gombal iki ora gombal iki. Lah lah iya guys. Asam lane kandene sambat kowe tak kandene iki. Pian piye karepe ngono kowe? Wanti semprotin dhisik e urung kok. Iki diwet yo piye? Wete kurang adil. Anakku iki iso tuku tapi ra iso ngrawat ya. Mungkin gak wong tuwek ya sapa meneh. Sono isane tuku dan tuku barangnya tidak dirawat sama sekali. Didol ra oleh. Ini tapi gak ada apa. Kok koyo sing tuku koyo kemerugut teh, guys. Oh. Lakone jablek, guys. Lo gombal. Wis rampung kok tak trimo aku. Aku bangsa elek-elekan iki tak trimo. Semprotan ke adoh lho iki kok iso gak percaya ngono uripen lho. Heh. Lho urip nek ora percaya menungso ya ngono. Mau piye karep? Lah mugang magek sempal. Sekep apa iki malah mancure gedhe. Iya, jajal nang dadi. Wis nang raimu ngono lho. Iya. Wong ngeyel dadi wong urip lho. Iya. Kok ngeyel mugak magek iki. Aduh, kalau kan bos selang ya padha mek iki. Iki Pak Arene. Selange tekan. Mas pure aku. Pure ah. Mah. Pure ah. Mah aku. Kayak anggar gak ngono aku ki sik. Karena pateni. Selange kan pateni. Apik kok. Ya ngono-ngono kok ya wayo ngono. Mene dicepos sing penak. Sing pas. Negara yo. Kuwi ora kok dikandani. Oh, ngajalen pateni. Lah di pateni jebol lho. Kabeh buntu. Yo. Ana lho gak. Gak apa yo ndang, ora jebol. Ah, jajal kok. Iya, ora dikandani wong. Ndang kono di rebokno iso apa ora? Ana buntu, ana buntu. Ana nggra, ya tetep jebol ya, kowe iki lho kok. Heeh. Kok kok kene jomblo. Wong wedok nek kok kowe. Wong lanang ngene kok kowe. Tuh, kok kok nek lanang cicit-cicit kene lho. Iki lho ngurut. Tuh kepala kabeh yo. Lanang dino karo Pak. Kok ngene kok urip ora. Anune sama blaster. Sampai niku. Awakmu kudu sumer, koyo aja. Ha, nyuwane. Iki dasar sandang wis. Wis dasar dak kono, mangke kok wis. Anak sumer dasar sandang maksudnya ndek kaki. Ana ya, mergo wis dasar satu puluh nyandar urung bubar kok. Omongane ambek tindak tanduk nyorang kok kasu. Bener kowe. Ya. Kok ora dibojo aku apa bojo sapa? Aku sing rabi kowe iku. Peglah. Suaramu. Heh. Kowe iki nek ra tak temu aku, ora payu. Lah nek kowe ra temu aku padha ae le. Yo. Nah, kowe ta ngangkrak padha ae. Hah? Kemerubut lek aku ngene. Aku iki ta manis kok. Lah kowe opo? Oh, jamblek. Halo.
ini mah bungsan. Gua tutup misalnya kono. Kau tinggal ngono kono, cukup nono, sak jam itu tadi es lah. Nah, tinggal ngono kono, cukup nusan. Nek tiba sikil le, sing ora apa. Nusah kono. Konten jopo, konten dijek, gawe aneh rakaruan. Yo konten yos, konten ini. Yes, sih. Yes, di mana? Di sini. Japa ni kan? Japa ni dia tu sempat, pak. Ada dinas lagi. Kasih kene apa pun. Resik mesti san sing resik. Wis tak yaen. Barang atuh nek lemah teles ya tetep kaya sik. Ora ana plangre ngono ndur. Apa kok ya rasanya. Pak. Dur golongan cucupan ya aja lho. Oke, kalau diwangi dadak kok iso ora ora. Sekali le apa dhisik le. Kalau reget kok, reget wajar karena disek dituwana kok bisa ngene kok kan ngewangi kok malah nginget ya matanya aku rara diapaknya jomeng kok diapaknya wajar sih kok kan ngingetnya kok nyah didal raoleh tinggal apa pean kok mesin misalnya rusak dijol nopo kerupuk-kerupuk apa-apa. Pak Mi bingung lah nutup ae. Nyah. Wes, wes. Nih, iki lho. Iku kae astrem. Yo wes astrem mau gede iki astrem. Wong ada berapa? Lah ayo. Mae. Ayo. Ayo. Es krim, es krim,
Iya, jol. Iki dilapi. Oh, tak lapi raine kok. Kenapa? Gemes. Kae ora terus lapi. Sangkeme akeh. Wes gak bau, wes beratos. Kali ini bersih bersih, penuh dengan kemuring muringane. Gak duwe, urung tuku, urung kolaan guys, urung kolaan kok. Enggak ya, kawan ya, kawan. Entah ini tak tuku. Oke guys, yes. Entah ini hati astagfirullah lunyu kok lunyu astagfirullah seperti sekarang terus sekarang ini juga harus ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.